Koyo krungu gluduk ing mangsa ketiga, krungu kabar sing gawene tese elo saka mata. Rasane ning dada kaget semura percaya nalikane kabar. Sakwise ngerteni tiga nopo kinari sing pasti, batinku keiris roning ripat reges milih ngiring tiga sowane ngersane Gusti. Nangisi jeritne sajroning ati sakwise ngerteni tiko nompo kinari sing pasti, batinku keiris loneng ripat brebes milih ngiring tiko suwane ngersane Gusti. Let's go.